Halo Mbak Dila, apa Halo, kabar? ini aku nggak masuk ya. Lama sekali Mbak Ya, Dila ini. guru-guru awakku. Jadi 0,5 gak apa-apa ini. Jadi dek bengi guys, mulai dek bengi pas yang sepur itu awakku wis krasa gatel kabeh. Wis ayo udah tak suntikno ning gone Mbah Dukun ketek ulet aku kok sedih ngrasakno kowe kok men Aku ngono rasane awakku sedih guys ini. kok apa sithik kok gatel apa sithik gatel wis ayo ketek jembut apa ketek apa ayo udah ayo Mata orang enggak? bajai kesuwen ora ayo Datang pundi? Pak Rafa ya Pak kok tak golek nang tombok Dea aku susah kok dia ya padha ae cah iki Antara aku ya. Lagi dingin. Sandal. Dia yo padha koyo kowe yo gatelan. Gatelan. Enggak. Oh iya dia alergi guys ya nan. Podong ta lho. Pak Tambah iki dukun. Nggih, Pak. Dukun bakal Ayo deh. Wis berangkat. Nek dukun pundi, Mak? Dukun untuk guys. Iya, ini nek nganggo ki senengane ki ora tau dibenakno. Sinten sing. Pak Rafa jak metu-metu ya, Pak. Tidak mau lah itu. Enggak, guys. Saya itu mau buat tapi si mau wis tak ambil obat. Alhamdulillah wis rodok sudo. Katanya gak parah kayak mangisan. Kita mengetekkan Jenenge ngetek kok, Mak. ngambil jeneng ngetek. Jajal menawa. Stop. Tekno. Tekno awak. Oh ya akeh ora. Nek buyune lho ora ora. Burune ora umat to. Ini langsung mari, guys. Gak percaya. Yuni, Mae, terus Rara, Mbak Mentris, Di saiki do aku kok percaya jajal iki tak ketekno ora iku. nek umur kita lagi aku. Ya lah nek kowe. Aku. Terus kan aku mari bedang aku kerja. Aku gabut ora kerja nang omah iki. Nek mlebu yo engko aku kemriyek kabeh. Nek gak metu yo gak nek mari kan metu kae lah dia. Nggih. Metu nek gak kan gak patok metu nang omah ae lah. Jadi ini ki nek gene sport guys, aku rasane kok tak kumpul kabeh. Terus ketekan dulu guys, ini ketekan apa? Perjalanan dulu. Lah aku ya lambe kuwi rencana iki. Mak, Kan dijanjani dia. Di alam iki ora ngarah mari mah. Selamanya itu tak patok dah. ketek ngono dhewe aku dhewe kok. Walah. Yo lek dinteni ya apa gak ora mari. Aja ngono doang mari yo, Dek, kok. Padahal dhewe ora mari kok. Iya, guys. Iya, ternyata wongnya biasa. Ya semoga ya sembuh ya Mbak. Amin. Soalnya kadang aku yo bingung lagi Makanya itu belum tahu. Selamanya aku kamu. Tapi syutingnya, tapi dulu ayo tak Kok malah aku sing disotan. aku artis kok. Assalamualaikum. Cantol sampai kok gutek ngene. Assalamualaikum. Wah, lah bocah gemblok, kecak cedandang. Dalam. Jablas tengguri. Mbah. Assalamualaikum. Telah main resi bae ya Allah. Mbah. Omahe resi. Dak. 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 Dak.
Nani Bu? Mbah ya? Nah. Pak, mbok di. Mbok Gua ngati mang. babar pisan. Mang. Babar pisan. Wong iki cek gawe tempe lho, mergawe ini ngeri len. Kowe kalah mergawe sithik gatel sambat. Gatel mak prei lho. Sing tuwek mergane bekerja keras tak jemu-jemu. Koyok kowe. Oh. Ngajarin tempe. Roh dhewe wong rajin sekali. Wong iki sing diterok ngene-ngene iki, aja sing diterok sing wong males-males ngono kuwi. Tuwek jek golek dhuwit pijet jek tempe. Ini cok piro? OTR pin iki? Tengke. Aku setengah-setengah mateng iki kok dile nak iki kan aku ya. Dile. Ya Allah. Jadi gue anu kok aku mati lho sini. Produksi. Oh my gosh. Dak. Kok kayaknya suara nih? Gagal. Wah. Aman. Aman ndek jaman kulo ini. Golek wong benang kok. Nek Randilo ki kebentuk tenan ki aku. Apa itu, Bu? Ndame iki. Nyelakno. Aduh. Udah. Nyelak bang ndi? Apa ya tutup kopi dhewe. Pak iku le ning til. Coba. Lah kadek mau kok nyana mulai. Doe nanti le. Doe siapa? Doe si tukang suwuk. Ndi wae? Dok lah, dok siapa gini? Dok Pasirah. Lah iya nanti. Dok Pasirah. Apa? Niku lho. Bisa ngetek ulur ya? Bisa. Cah iki lho ulur ya, ayo ayo. Walah, kok sedil satu-satu nganu. Wis iki lho. Ayo Ayo ayo. Oh, melak baju lagi. Budak lagi budak. Yes. Ayo ayo akeh. Menjijikkan nih. Kan ini orang mampu obat guys, iki cepat dilihat. Ya mau karena jamnya apa langsung minum obat terus kok lho apa kumuni ya wis telepon mae betul mana apa diketekno kuwi guys apa diketekno gak usah ngopi obat ini darane ya wis akhirnya enak di mae Penyembuhan tradisional. iya guys itu tradisional obat suuk-suuk ngono iki walah ini ya Allah nunduk kan Assalamualaikum. Aku apa ngetak nomor. Anu toh, aku barengan yo. Gampangane kan yo kurang sehat-sehat nemen. Sek-sek ngene mbok jumputi. Sulit-sulit gua tahun jadi. Ana coro le. Bape nang dine. Tenang. Apa kuwi tak terne gurine tempe. Bape diterna dak. Ya Allah kowe kok. Terus ora wis lak. Ora mare agak sedeng. Bocone rong oleh kok golekno ki lho lesor marian wis arep. Oh lah, carane golek sik to, Mak. Mbah kek mbah. Iso teng di. Syuting ding. Nek patung satu ya.
golek coro WC. Oh, maaf. Iku urip bahaya, Mbak. Mboten, Mbak. Coro WC ae. Aja coro gembok. Nek iki cocoke karo coro WC. Mboten, Mbak. Mboten. Maaf. Gatekno mami nang opeh kok. Coro WC mbok. Cah iki ayu-ayu ora akeh mbok kuwi. Ngono wong ngene iki. Wong ini ku yo padha ae tundane. Ayu-ayu duren. Aku elek ora ulen kok. Tekokno ora nek ulere. Ora kok ya kok jubuti lho. Mbak, mboten enten, Mbak. Ulure mae gawe-gawe. Ulere akeh mbok iki cah iki. Gatekno. Jadi siapa? Aku gak tau lagi. Ben lagrek ulere ben lempok. Lah wong angger esuk iki gatelan iki, Mbok. Nggih, enjing, Mbak. Nak apa? Awan niku Cerita. tempate. Katanya nek enjing ngoten niku. Niku alergi napa-napa mboten ngertos. Tapi terus yang dokter niku alergi. Wis kok bener dokteran barang. Nggih, sambung. Tapi nek mbok iku asline iku rak menurut dokter. Dek kae jare menurut dokter untukku piye mbok jare yo apa dicukil ambek linggis ambek dokter. Yo, untungnya kerawak ambu. Nek dames iki dadi tak cukil ambek tak bor. Loh, ambek mboke ora diborok. Rumet ki coro tikus. Cara tikus, cara mbek tikus. Terus cara WC ngoten nih, Mbak. Ala wis didedeni kowe kok. Mbok iki ceklane coro WC. Ah. Wong WC-ne ampe ra kaprah karo nek coro iki kok corone sopek. Delok lek kalau nek tak lemah. Kok gatek. Tapi mboke duwe coro belung sing mbok kono. Kuwi yang gedekne ape nambani wong no dirogono coro WC iki mau sing belung. Aku ditenan mak lagi kok. Aja gatek. Oh, ditinggal. Dadah. Dadah. Mak Apa magrib iki? Magrib guys. Sing gatal biasa. Aku jaluk rapi lho Mbak, aku gak mau ngerti tok. Dek nginanane nika pisanku, Mbok. Jadi ini dinane loro kae. Sing enek ulere iki lho. Sing enten ulere nika le, ini kae. Saiki nggih mari, Mbok. Ora kasar. Aku sakit loro, Mak. Sakit loro. Untukku wis sewengi juga. Aja ombeni obat. Kok nek mbok omben obat ulere ora mati ndelik ulere aku ngono. Nggih, Mak. Terus mantek ngempet kae, Mbak. Napa pas bagi-bagi cepet apa le? Untuk coro. Ayo, Mbak. pateni saya kudu Jodoh jenenge. Ya iya lah. Jenenge jodoh. raiku aja ya deh wis pateni nih rene mek kerja tok Gak apa-apa sih ini. Coba iki carane, guys. Oke. Yes. Ini juga jualan tempe guys. Fermentasinya ini namanya apa guys ini? Kasih ragi. Ini ada yang udah matang, udah jadi. Ini masih proses. Enak ulernya apa ora, Dok? Enak ngene kok. Oh, berarti gak mengandung uler Dil berarti. mengandung apa mak Mengandung triobotik. oh boleh Kayak enak, guys. Oh, nek kayak enak uler yo kayak enak uler, guys. Ucap sodo kayak wah, kok ora ora nang gumun. Dia kena 40 kurang loro, Mbak. boleh teng awak niku mak Nggih. Gua tau sek-sekan ngono, tapi bergodok, Mbak kuwi. Dikukuri ku bergodok kabeh awak jalar kabeh dikukuri.
Kuwi iso kena ulere. Iki alergi kok. Iya alergi. Makane gak entuk ulere. Kena ulernya mak. Ndak mau jadi maknya nek ulernya guys. Uler. Mbah, berarti mboten enten ulere Ulere niki. ulere kok sitok ngono kok. Ya Allah. Oh cah sodok kaya ngono sak sikil-sikile, Mbak. Tapi nek sing kentole mburi gak ono. Iki ngimbonangan kene, nyonangan kene sak kaneke ngene iki sak. Berarti gak uler diluke berarti. Nah, ngono kok jere mae ulernya wagi ngono. Ya wis kan aku karanganku lah. Wong karo kowe bocah kowe ulernya wagi ngono. Mbah, aku berarti karangan. Jelas mboten enten ulere ya, Mbak. Mboten enten. Nah, enten sing krukit, Mbak. Agak sering bae wis ditututi metu kok. Krukil kok. Berarti kene ulere pemirsa lho. Apa ya pis sampai kena sambuh yo guys. Iki anak lanang tau, Mbak, dilubungler. Yo yo. Jam 1 bengi iki wae rasa turu aku. Yo tanggo buka. Oh, boe buka. Pisan tok yo. Bisa tok Wis antek kuwi. saiki lho, antek saiki. Lha sing ngudi yo pisan yo wis. Ya basale metan mburi kuwi didol ki yo ngono. Jarine iki mengandung uler. Jute iki digone Dila yo rene ulere iki. Dioset-osetna yo rene ulere. Ulere, alergi, Mbak. Alergi. Nek alergi ki gak nek ulere. Temben apa, Mbak? Paitan. Heeh, paitang. Ben paitang. Mobil paitan ati. Tahuyan apa ora doyan iki, Mbak? Tak sedih aku rasane. Wis ra doyan ya wis aja dobeni. Mbah jenengan bakdo kula syuting niku enten tiyang mriki, Mbah. Enek kan? Iya. Wong ndi kan? Om Bluro. Lho, wong lurut teko Walah. Kok kene guys wong gore. Iya bolak-balik golek iki. Ngapa niki dalam mesin tengah nyawa wong nggih aku. walah. Digoleki jare ngantek teko. Jeruk. Jeruk, walah teko rono 12. Dadi nek kalian pengen ono untu, nggo niki cabean sekolahanku lho, jenenge sekolahan Nggih, nggih sekolah. Mutiara Insan. Kok Mutiara? Boten. Apa? Sekolah apa? Napa? Sekolah Yo apa kan? mutiara insan ki ya nek. Enak, iki ku sekolah Mutiara Insan itu di cabangnya? Iya, cabang. Jadi sekolah Mutiara Insan, ku nek tekoken balah bakul tempe. Barah bakul tempe. Barah bakul tempe. Nek untu mloro rasane dokter suwen. Sudah uji coba dari Yang Maha Kuasa. Jadi wis tak coba berarti Mbah itu sudah masuk kategori sudah lulus sensor. Kok lulus sensor? Mbah Udah approve dari Lek Damis. Ngono guys. Jadi wis lulus saka ujian. Berarti yang Mbah wis masuk kontenku berarti Wis lolos. lolos. Ya. Nek wis masuk cocok. kontenku anggang-anggang berarti anggang-anggang. Iya ra? Nggih, ono. Mbah lagi cek bakul tempe, bakul bubuk. Lho, wong tuwa sik kerja keras koyo ngene Ora wis lho. 70. Lho, 70 cek kenes. Wis kelahiran tahun 40. Ngene jenenge jane wong lamar lho, Mbak. Ah, Gelem lemi mbok. Mbak, Tak golekno tentara mbok iki wonge ya rada gatel. Iya. ngene lho, Mbak. Piye mbok? Piye mbok? Duwe iki semene. Lah, Ngono. wis bareng wedang, bar tak kae mangan mau jenenge wong adoh tak sugoi mangan. Iya Mbak. mbok, iya mbok. Lah, kuwi jenenge Bu. Sakniki monggo teng cepu kali kula. Sampeyan milih napa mawon kula turuti. Mas, boten kula niki pun sepuh, kula niki pun gadah buyut, pun gadah putu kok boten. Pokoke boten kula aku ngono. Boten napa-napa apa tuwa. Jeneng apa tuwek? Yo jeneng sak mantuku. Lho, berarti Yo matane berarti PC. kaya kange anakku lho. Kaya kange anakku lho. Lho, berarti ku matane PC, mbok. Lah ngene Mbak, mending ngene lho. Wong putu buyut enten pake enten make kok mboten napa-napa. Mungkin sekolahnya niku namung nang etan tok, mungkin ada mampir, mungkin nyuwun sangu sampeyan bosen disoni sangu aku yo ngono takonono. Mboten wonten bapake enten ibuke kok mungkin nanti disangun bapake kali ibuke. Lah wong endi, mbok? Nekat. Iya, Wong gempol. Yo sak mene lho Mbak pendidikan tekuak kon milih sak senenge. Kawan Nami iki, joko guys. talent karet Mbak sak mene iki. Lho, Atus. aku tadi ku tumbal, mbok.
Ndak payu ya mbok tunggal kok doyan yo setane. Waduh, iki kok. Kok karo dhewe lan langsung tuwek kok. Sampai tane. Apa dilamar, Mbok? Ah, dadi koyo anu, Mbok. Ayo koyo bidadari dari anu. Ya. Oh, rupane elek kok kurang gawe ya. Mok, Bidadari dari kayangan. Wah, pasane di matane iki. Walah. Mbok cemplora, Mbok. Apa nganggo susuk, Mbok? Nganggo susuk. Nggih, jenengan Nganggo susuk iki, susuk. boten. Susuk iki? Susuk disusuki lek anu dodolan. Mboten. Oh. Mboten ate. Nek dodolan iki berarti Berarti langsung, gak ada susuk-susuk. Mboten nganggo napa-napa. Kula mboten nate tenggene tiyang sepuh mboten nate. Tahu yo, Mbok yo. Mboten. Ya Allah, Mbok. Ya Allah. Jadi kalian tak percaya, nggak percaya sudahlah. Biar orang lain yang percaya dengan Mbok Ran, Nggih, Mbok Sumiran kula Mbok Sumiran. nah iku anak lanang iki jenenge Sumiran kena mbok golek iki tukang daud, tukang apa gelem kabeh mbok kokon yo gelem. Mbok kokon apa yo gelem. Kuwi Kang Ran kuwi kok ngono jadi mboke Kang Ran. Nek jenenge asline sinten, Mbok? Sumiran. Jenengan Kula Pasira. Mbah Pasira. Ngono, aja sembrono kowe mbek Mbah Pasira. Ndak napakno. Berarti iki asli ya, Mbok? Iki alergi ya, Mbok? Nggih. Bukan yang mulai guys iki. Matur nuwun ya, Mbok. Sesuk tak golekno tentara nek gak gelem. Duwe pangkat. Kula pakat lah yo moko. Gelem, Mbok? Mo. Aku bentuk konten. Wes teman. Anake wis tentara kok. Anak tentara gak apa-apa, Mbok. Pake tentara. Nggih, ben sami ngoten lho, Mbah. Gak. Lah wong rapi kok umur 75 kok berarti tinggo apa. Wes ngono iki sore neng jamane nek wong desa ngono. Ya, Nek wong desa ki reneng. Wis keploki tanggane. Keploki tanggane Ya, terus ngerti kowe. lha diguyu anak putune. Ya, Sing ngono. nglamar kaya nek golek tak golekno Pak. Aku kok untuk surga. Mbok wis ya, Mbok. Sepurane ya, Mbok. Nggih, nggih. Terus ya, Mbok. Nggih. Terus sudah dibuktikan sendiri udah banyak yang cocok di sini. Jadi kalian kalau sakit gigi, Nggih. uleran ketekno nenggone Mbok Samilah, Mbok Pasira. Mbok Pasira, Pasira. Mbah Pasira. Wis ngono ae ya. Terima kasih nggih, Mbak. Walaupun tidak ada ulernya. Udah kena uler guys. Mbok nek ngono lu mau, aku ki dadi kan Lah carane enek lho piye lho, guys? Aku ya ora roh ngono iki. Piye? ya. Gue banyak kok. Ya, Mbok. Bisa, Mbok. Dah. Tak boleh nak bojo. Lah kae anak-anak Pak Anyar, Kang Pak Anyar. Digopok. Ajaan kok. Apa kon macul yo. Wong tepek kok diperintah kon macul. Iya, Mbok. Wis ya, Mbok. Wis dadah. Selamat Dadah. Pak Anyar. Monggo. Mantap gimana? Nggih. Guys, kita sudah selesai. Pulang. Cuma pirang menit sih kabeh?